Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, Tembang Laras. Oh iya, padha. Ye! Mung riko angsun sayang bisa keturutan, muga-muga piye bisa sesandingan. Kangen sing bisa ilang sampai kelayang-layang. Hey, terbayang-bayang. Kangen suara ne. Kangen guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsun sayang. Hey piye dalu mak cange. Nggih, wilujeng dalu. Alah, alah, ya ketemu ning kene nek sehat, Mas. Masyaallah. Alhamdulillah. Waras, Mas nggih. Waras, salam waras. Nggih. Ganggu mboten panggih mak cange. Ayo, dangu. Nggih. Kula anu napa niku kangen kali jenengan niku. Wah, kula sami mawon kok. Dasik ten mriku daleme. Oh, panggah. Pun dereng pindah mboten pindah kok. Endi lho piye to? Omahe endi? Ala para Indonesia kene tetep ngono anjel. Niki teng daleme Bapak Iwan Saikun. Iwan Saikun. Saikun po Iwan. Iwan Saikun. Lho, maksud piye, Mas? Lagi Pak Iwan Saikun. Walah, walah. Oh, Bapak Iwan Saikun kalian Ibu Patoyah. Ya, sip. Nggih, leres. Acarane manten to? Mantu. Mantu manten adik Febri Nilasari kalian Mas Zaka Deliar. Deliar Nur. Deliar. Oh, Deliar. Sting ngoten. Lho. Ha. Oh, tukang son. Ya kula sapa? Jek. Saya kula maling nih kowe. Ngajar sampe kaget ta cok motor. Niki acarane mantenan. Nggih. Awake dhewe ditanggap ning kene Pak Tet bengi iki khususe dibayar karo genteng pinggir dalan iki. Bayar karo genteng. Iki lho. Perkara iso nanggap wayang perkara jelarit. Perkara genteng. Perkara genteng. Nggih. Iki lho sing manten, Cil. Sing lanang abri. Abri lho. TNI to Bos iki, Bos? Nggih. TNI. Angkatan apa, Bos? Angkatan darat. Angkatan darat. Wah. Lha lek aku angkat-angkat genteng. Lah darah kene iki dene angkat-angkat genteng. Sing wedok Mbak Nila wis ngarani Akmin. Akbit Akademi Kebidanan. Perawat, Mas. Keperawatan. Oh, keperawatan iki, Bos. Lah iki nyulusi bidan. Perawat musuh
tentara. Ora popo. Pangkate pratu Mas Berjel. Oh, nggih. Mas Kuntet kan peltu. Nggih. Angger nempel mesti metu. Heh. Piye lho, aku ya paham. Ojo mbok terusene. Aku ya paham lah, Dek. Niki acarane manten didongakne manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Diparingi momongan soleh lan salehah. Amin. Ora usah ning dindi. Cukup nyonto. Aja aku tapi aku tau pegatan. Siane. Cukup nyonto iki. Ya, cukup nyonto Pak Kuntet iki lho. Sepisan. Rabi ku cukup sepisan ning donya aja mbok balen-balen. Tapi ora apa-apa, ancane ora jodoh. Iya. Permasalahane apa to, Cil? Jodoh karo bojo wis beda. Bedane Pak. Awakmu sing pertama iki bojo. Oh iya. Dadi iso pegatan. Nek jodoh ora bisa pegatan. Contone. Contone jejodohan rabi. Ya. Jejodohan kanca. Jejodohan pegawean. Muga-muga didongakne Mas Febri kalau Mbak Nila dadi jodoh sak lami-lami. Amin amin amin. Wis ora usah nunda-nunda. Wah, masalah wis. Keturunan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma meteng wis cukup wis ora usah piye-piye wis. Angel bos saiki lah diomongin nek kono bocah saiki manten iso ora ngrungokke. Napa malih Pak Iwan sekeluarga menika saestu sae sanget. Ah, nggih. Lah kula dugi mriki bayuh. Pak Iwan iki jebule wonge gedhe dhuwur. Astagfirullahaladzim. Podho karo kowe iki ngece. Mripatmu mangane iki lekno. PC mripatmu di dhuwur mlakune. Lho, Mas Percel pun duki, Mas. Mosok wong dhuwure. Podho karo aku dhuwure podho karo aku. Dek, podho. Wong iki malah luar biasa sing ngono kuwi lho, Pak Ded. Alor ngidul ngetan ngulon orang ngentekne apa-apa. Dadi wong cendek malah awet diomongi ra percaya. Ora boros. Wong ndek iki ngirit-ngirit diomongi. Sembarangane ngirit sabune leliane entek seminggu siji kono separo ora entek. Iki koyo ngono kuwi. Lah iya, biasane jaitne napa kelambi utawa celana 2 meter, 2 meter, 1 meter. 1 meter wis cukup. Awakmu besok tak kei kain 3 meter ping 3. Apa kuwi? Ditanggung bungkus ngomong putih tak gecek ndasmu kowe malah sing ngomong putih sapa kancane bukan bongko seragam awake dhewe kuwi nuwun sewu mak cange menika nak menurut Mak Kuntet menika lak manten niku dune piye Pak Tet Mas manten pripun pripun wis ora usah iki ra usah awake dhewe ya ndakel ning sing penting iki dituturi manten aja aduh-aduh mau disuguhi apa suguhi anu apa kuwi jenenge buah-buahan lha lah kape kewecut masuk ra mangan kowe masyaallah lambemu lho ngomong di depan umum dikira engko tenanan kuwi dikira mangan tape tenanan kecut ya Allah Gus iya iya ta jane yo kecut to lah iya iya aja diomongne diangkrik lu mancane pas bosok kowe kiyane lho mesti ngono kuwi kabeh di kudu di kabeh kecut ora kabeh kecut lho tapi semongkone lak mening le walah semongkone bar kecelakaan paucet pauti anjane usah mudan. Oh iya. Usah mudan akeh semangka sing pucet. Iya iya iya. Salah ecil bayu. Cile-cile. Tapi alhamdulillah sik dikai, kowe mlebu ra dikai apa gelem ora gersula kowe lak ben dikai. Wis alhamdulillah awake dhewe diparingi ngono kuwi. Ora enek Mas Percil kula nanggap jenengan, mangke kula sukani ngeten-ngeten. Ora enek kuwi jenenge bonus. Ya bonus bonus. Rungokno irung. Mangane apa? Irung lho, kuping. Lho, lha iki kan rungokne entotet, kan ya padha rungokne ta Mas. Kowe iki mangan iki sing pilihane apa ning kono dikongkon mangan awakmu ora gelem, repot kowe iki nyapa dikongkon mangan karo Pak Sawan iki. Eh, Sawan biasmu iki. Pak Iwan iki ora gelem. Ya iya. Panganan ibu ya apa itu, Cil? Daharan jan. Sego iki macem-macem lho, Cil. Masakan wong kene lho, enek soto, sate, rawon, bakso. Wah, aku mangan bakso ini sithik. Rasane wasi lho. Ya, celeru ya. Celeru ya. Wis dinalek metu yae mbok ditambahi. Ngeten lho Mak Cange. Kula niku mboten usah angel-angel nuturi manten. Ya ta, wong aku dhewe ya urung karuan. Dadi wong iki tutur-tutur sok-sok iki wong iki saiki jenenge Jarkoni, iso ngajar ra iso nglakoni. Padha karo Tony Boster. Apa kuwi? Waton muni ndobose banter. Lah niku tiyang sakniki. Ning ya kuwi awake dhewe ya elek-elek mung elek-elek dadi manten seneng ora dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten tegese seneng dadi manten sampean saiki seneng kaya ngene iki diropian-ropian tanggapne wayang tanggapne dagelan seneng ora dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten iki tegese raben ora ben ngono lho paham ra lho nyapa conto nduding aku bacok cengelmu tenan lha awakmu ping pira mbok sumpah pindho net sumpah aku aku wis kuwi kapok encit aku karo wong iki. Tegese pindho niku taksih pindho no sampun pindho. Sak
Indomawon ngoten lho, Mbak. Oh, tak kira. Sampeyan lah. Aja mbok bali. Jenengan ngendika ngoten niku, kula akhire ping telu akhire. Aja, aja. Kalih mawon cekap kula. Dongane awakmu cukup ning kene ae. Iya, wis, wis. Cukup bimbing anakmu sing sak usin. Iya, ya. Wah, putra kula sekawan, Bas. Sekawan, pripun? Lho, sing nomor 1 mbarepe. Nggih, mbarep sakniki. Oh, sing kembar lanang kabeh sing siji. Endi ki kethek kae? Wah. Piye to iki kalone anakku kethek jangkrik dalang iki. Jane niku jane perjelukan umahe teng gunung. Nggih. Sing nomor sekawan iki lho, mulai nomor pertama sampai sekawan. Bojone perjel meteng dhisik. Astagfirullahalazim. Jangkrik kuwi tak bacok cengelmu lho kemalan kuwi. Kowe gawe kabar hoax. Wih, kok nyapa nesu ke kabar hoax kowe iki. Hoax. Lah kuwi, kowe iso ngomong meteng dhisik biacok cengelmu tenan kemana? Lah ora meteng dhisik terus nglahire kon ndi? Kowe kocol kowe iki. Omonganmu piye to jangkrik? Bojomu iki nglahirne anak sing pertama nganti sing papat kuwi meteng dhisik. Wo, ora meteng nggon kuwi udunen tak omongi kok. Biacok cengelmu. Ya kabeh iki mesti meteng sik. Lah iya aku apa salah? Tapi diomongi, beh bos sampean tenan mas manten lanang iki sok mben lek diparingi apa iki jenenge? Diparingi iki lho putra. Iya, iki lho. Putra nggih, diparingi putra gek pas nglairne. Tunggonono, Mas. Tenan. Paribasan wong wedok itu nyawa, paribasan perang cakil. Zaman sing perang cakil lek ngene. Iya. Perang sabil, Bos. Masalah ndelok wong wedok ora mentolo aku. Aku dek ngene kan tas nglairne to bojoku. Wah, kono pas mlebu mak bleng. Wih, aku mlebu ra oleh to. Langsung tak tonyo dokter. Lah iya ngawur iki. Lah piye aku pengen antre ra oleh ngono kuwi. Kowe pengen nyekseni sorone dadi wong wedok nglahirne. Lah akhire awakmu mlebu. Mlebu aku lan buri, lan toilet aku. Wah rumah sakit tak dodol. Tuh wadal buri melebu lunuh. Mari kon aku macak dokter. Akhire macak dokter. Bingung carane melebu. Bingung carane melebu aku macak dokter lah kok iso-iso to. Diangkrik kene aku tak bringose tak kandeli ngono. Dokter sapa iki? Prapto aku. Aku melebu lho, Bos. Beh, bojoku iso ngeden-ngeden aku jan wes aku di. Piye ngeden apa, Cil? Lek ngeden iki perkara. Anjecek dasmu lho kok nyeteni ngetone iki lho goblok. Ngetone apa? Heh, ngetone apa? Gedang goreng kok rumah aku. Bayek iki lho. Oh, bayek. Kok rumah aku. Ngetone bayek iki aku wes beh wes mumet bos aku. Mari ngono tak tutupi mripatku ya. Antrie aku ki ben mentolo kan ngelasi bojoku. Tak betot bos, wes amat tuh. Apa nih sih betot? Apa nih? Dase. Dase sopo? Bidan tak betot ini jiat. Duh, dase bayak. Biacok. Ya aku kita kon tak betot dase mak deal. Iya. Wah langsung bocah melayu ngejak neng Indomaret tuku rokok. Kocok kowe piye iki? Maksudnya aku. Kok bayi itu neng Indomaret tuku rokok. Maksudnya aku ngoten niku lho, Bos. Jan tak omongi wong wedok ki abot sanggane. Dadi wong wedok ki jantenan toh nyawa paribasan. Tapi bener sih, wong wedok iku karo wong lanang ganjarane mesti akeh wong wedok. Lah kok iso? Wong wedok iki manusia sing sosial. Kok iso? Pokoke wong wedok iki ngabdi karo wong lanang, senyum di wong lanang teko megawe iki mesti ganjarane gedhe. Ora mung kuwi tok. Apa? Lah wong wedok nyusoni. Masa? Lah ora percaya to. Wong wedok nyusoni maksrut. Iki piro ganjarane? Ganjarane wis 100 tikel 100. Maksrut. Srut tak 100. Nak srut srut 200. Masyaallah. Nak srut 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 ya 300. Mbok sampe saiki to aku golek nggih ganjarane wong wedok bendina srat srut srat srut aku saiki. Amung tenan. Bene luwe akeh ganjarane. Goblok kowe ta omongi. Wong kaya Mas Manten kebidanan anu keperawatan Mas Adi nggih alhamdulillah meneh maneh kowe di anak iki ya duwe anak iki sekolahno keperawatan sekolah TNI AD aja nganti di sekolahne dokter hewan wis nyapa dan wis nyapa dokter hewan nyapa dokter hewan ki identik tidak boleh menikah dengan pasiennya hati-hati tidak boleh betul niku Mas nggih tenan nuwun sewu nuwun sewu pripun kalem mawon enak men nyapo to nyapo piye karepmu iki piye arepmu ngomong Mbak Nila ya. Mbak Nila itu bagus keperawatan ya, ya. Mas Pepri ning TNI paham. Tapi anakmu besok aja mbok sekolahne ning dokter kehewanan iya iya dokter hewan dokter hewan sebabnya apa Pak sebabnya apa identik dokter hewan itu tidak boleh menikah dengan pasiennya apa mungkin dokter nikah karo kiri rumah sakit biacok cengelmu ya ra mungkin karo rumah sakit lha iya wong sing diomongne bah tadi sing diomongne ra nalar lho bos geting nek kancane nyapo ra nalar gak logika
logika. Ini logikanya itu apa? Di sini tuh logikanya yaitu pernikahan. Apa tuh arti sebuah cinta? Kalau dulu dinamakan CINTA, ciuman indah namun abadi. Neng saiki cinta itu bukan itu lagi, milenial. Terus milenial lagi apa? Walah, gue ancane metuan tahun 70 kowe. Milenial iki apa? Zaman milenial. Zaman saiki lho, zaman now. Zaman now. Iki zaman now. Ini milenial. Cinta kalau sekarang itu cuma ingin nikmati tubuh Anda. Dadi hati-hati bocah-bocah saiki. Umpamane di SMS karo wong lanang ya aja sok percaya. Iya. Contone Mbak sapa? Mbak Nila karo Mas Gurameh iki. Lah, dadi Mas Gurameh endi ku mawur? Mas tembakan iki lho, Mas. Lele, Mas Lele. Nggih, Mbak Nila karo Mas iki. Mas Febri, Mas Febri. Loh, Febri ki yo Nila kuwi. Heh, Febri ki yo Nila. Wah, jangkrik tenan angel menurut jenenge. Kuwi lho, Dad. Zaka. Mbak Nila karo Mas Zaka. Heeh, sene Zakar, Zaka. Nggih, Zaka. Mas Zaka Kalimantan, Bos. Nggih. Mbak Nila, Mbak Nila Tenggalek. Mbak Nila Tenggalek. Iki sebuah kehormatan yang tidak dianuni. Apa kuwi anune apa? Ya jangkrik aku mau ngopo. Menyatukan sebuah daerah antarané Pulau Jawa dengan Pulau Kalimantan dadi siji, bahwasanya Indonesia itu Bhinneka Tunggal Ika. Niki tebih, Bos. Kok sebabe dhek petuk. Niki teng Pasebok. Niku pun aduh, Pasebok apa? Ayo apa ta? Facebook, Facebook. Wow. Niku ngeten lho, Bos. Pripun, pripun? Aku tapi iki untung lho. Iki Mas Jaka iki untung lho. Mbak Nila ayu, Mas Jaka ganteng. Aku ndek iki kenal karo cah Facebook iki. Ja. Nyapa kuwi? Kenal rek Ponorogo aku ndek iki. Terus takjak kenalan, Bos, apa tanggapan aku mampir. Mampir. Sok-sok awakmu lak jaluk nomor WA bareng yo. Orang nomor WA tok, Tet. Sembarang tak jaluk ora gelem. Geleme ning Facebook, takjak kenalan. Lah kok yo gelem to? Wah. Cie, kena takjak kenalan. Mbak, besok aku ke situ. Ya ke sini yo, Kakak. Ndiso ngono to. Awakmu yo ro areke. Yo urung, tapi fotone mending, Bos, putih resik. Basan cetuk jebret-jebret. Wong iki madhep rono to. Jedet. Terus dia kan ngomong, Kakak jangan lewat depan, lewat belakang aja. Nah aku ya teko mburi, tak delok teko mburi bodine mening, Bos. Terus ning alon-alon, Bos antak walik ini, lah kok banci to, Ja. Masya Allah. Wis kapok aku, wis kapok encit aku. Aja kowe terpancing karo profil. Lah iya terpancing karo profil aku. Kamera jahat. Jahat. Tenang ku lho, Bos. Coba keuntungan. Mas sapa iki mau? Jaka. Jaka kalian Mbak Febri. Febri. Jaka rasa mung Jawa. Nyapa? Ora iso mung Jawa, bahasa Indonesia, Mas Jaka iki. Masa ta? Masyaallah. Kalimantan. Kalimantan. Awakmu ki ngati-ati. Awakmu apa iso bahasa Indonesia? Bisa. Kita harus menghadapi semua itu dengan ngukui. Apa? Apa omongmu apa? Meskipun kita menjadi radiasi, semoga kita menjadi adaptor dan kreativitas menjadikan knalpot yang bisa king. Tukokno kompresor nggo nyemprot raimu lho. Agar tidak terbasamu ora kena niku lho niku basamu ora kena dicerna opo men basa sing kaya ngono kuwi basa intelek bahasa Indonesia urung karuan kuwi bener lha iya nyapa saiki tak takoni bedane aku karo saya opo bedane aku karo saya ya aku ya aku saya ya saya wah kleru lha piye kleru lha kok sebener piye bedane aku karo saya kok aku saya kok saya lha iya aku kuwi bahasa Indonesia saya bahasa Indonesia aku karo bahasa Jawa saya Indonesia bahasa Jero bicara bicara apa? Apa lho itu bedanya apa? Aku ki aku, saya yo saya. Iya. Bedo sih. Lah piye bedane aku karo saya piye? Kalau aku, nek aku anak bapak sama ibu. Lah lak saya. Lho, ibu anake sapa? Sing ngero ya sapa kowe lahir kon ndi? Kowe lahir mau kon ndi? Iya, beda-beda mawe. Bedane aku karo saya. Nek aku anak bapak sama ibu. Nek saya. Lho, ya mbuh lahir kon ndi we? Sing karo bapakmu ya sapa? Ya wis matur nuwun tet ngono nesu karo kancane ora usah nesu. Lah saiki lha apa bedane aku karo kowe jajal? Sapa? Aku karo kowe. Aku. Ayo, karo kowe ya. Nek aku. Nek aku anak bapak sama ibu, nek kowe anak kethek. Lah jangkrik. Tekono sampeyan mbane kowe iki cuma anak kethek. Ya roh tet karo kowe. Oh berarti tau ning awakmu taun tulung aku darah ngujang tet. Roh kowe ngujang roh. Roh. Kowe enek kethek ta? Ya Bos sik takok Bos nanti kok ya. Enek kethek. Sing enek sing cilik ngono apa nek Dad? Ya anake. Lah sing gedhi babone. Pomone sing cilik luwe wae terus torak ngono terus babone nesu ora Dad? Ya nesu ta sih. Lah ya sabar to, nyantai ae. Sabar ae. Babone to niku. Wah mboten nyenyek. Kowe ngomong piye to? Ngomong piye to? Lah iya to. Kok aku diguyu lho. Lah aku takok penak-penakan karo awam
lah iya, lho kene sing cilik apa ta jenenge? Anake. Anake ketek to. Lah sing gedhi babone. Oh lah iya, ya roh aku teko kuwi tok aku mung. Lah umpamane ketek cilik terak reng. Terus sing gedhi piye? Lho ya nesu to sil. Ngerti anake. Iya ya sabar. Sesuk enggak enak sesuk ya. Enggak enak. Sabar. Nyapa to bek mbok guyu bek. Lah kowe iki lho takon sing sabar kowe. Dadi aku ketek. Lah sing ngomong sapa kowe? Babone ketek aku. Ya ora. Awakmu ki ora ketek dadi awakmu keluargamu segawon. Ya ngene-ngene tak takoni. Kowe lak pinter bahasa Indonesia. Roh pinter bahasa Indonesia. Ya paham. Nah, rangkai kalimat yang sebenarnya. Gak, aku kapanane mau tau rangkai kalimat gah nek teleke barang gah. Ora. Mesti badok telek aku gah. Ora. Geting nek kowe. Mau kancane telek lincung badoken. Nah, gini. Nah, iki dadekno kalimat. Nenek, kakek, ketek, mencium. Dadekno kalimat. Ketek, kakek, mencium, nenek. Lah. Kakek ini kakek. Lah. Kakek nenek. Aduh. Kakek. Lah. Kakek. Aku urung iki lho kok rumah saku kok rumah saku. Kakek, nenek, ketek, mencium dadekno kalimat. Lah yang mencium nenek, kakek, nenek ijo. Aduh. Nenek ketek mencium. Aduh. Kakek bongkok. Lah piye kok rumah saku kok angel mulu. Kalimatnya lah kakek, nenek, ketek mencium. Iya. Kakek dan nenek. Ya, kakek mencium ketek. Nenek. Iya, terus. Nenek. Terus kanu kalimatnya sing bener piye? Kakek mencium nenek. Lho, lah ketek. Lho, ciuman. Jadi kamu senengane ketek. Ngene lho pake ketek aja nesu. Dadi kene lho mbok ketek. Aduh. Jakre. Wah, tapi nuwun sewu lho, Bos. Jenengan mriki wae dugi pilih jam pinten? Wah, kula pun sonten. Lah, lha nyapa sore-sore teko kene? Yo. Cek lock. Wo, oh, cek lock. Oh, iya. Lock itu kunci, tadi ngecek kunci. Dia kan maling jane. Lock itu apa? Lock itu mana kunci lo? Rumah saya. Jadi kan cek lokasi, cek lokasi. Iya. Iki nek bahasa Indonesia cek lokasi. Yeah. Nek bahasa Inggris sih cek clock itu ngecek jam. Iya, ngecek jam. Clock itu jenenge ora clock. Clock. Nuwun sewu. Ngeten iki mbeta dugi pundi, Mawon? Pun niku dugi piyambak-piyambak, mboten ana sing beto niki. Lho, berarti beto jenengan niki. Senes dugi piyambak niki wau. Niki dugi piyambak ngundhi sikil, mau lara ndhi sikil ya ditekak niki ya dadi ya. Niki sedanten dugi pundi, Mawon? Niki. Niki jenenge iki, sing ngalih niki. Niki kampak niki. Kampak. Nggih. Iki rada gedhi. Niku Bandung. Bandung Tulungagung nggih. Tet bojomu lho jolong ngenen. Mawur kuwi iki ngemawur iki. Iki rada iki wong aku karo bojo. Bojoku iki mencintai aku setulus hati tresno jalan. Lek ning omah, lek ning omah. Ora kuwi omong apanane lek rada anu jolong tombok vario sitok kali. Tombok vario tak tomboki panter ae ra gelem kok kuwi. Iki nomor loro. Niki sing pundi? Gandusari. Gandusari. Yang merah galek. Galek. Roh kabeh aku lek iki. Nun sewu, niki tesih sekolah, Mas. Ya jenengan dangu piyambak. Alah mboten jenengan mawon kula. Mang kenalan piyambak. Kula aku sing kenalne engko malah aku ndak penak. Lah. Kowe sampean. Heeh. Dudu ya, Mas ya. Nes. Foto gampang. Mohon maaf. Tet gak nomik tet jangkrik. Nduk. Heeh. Ki moke mike abi nggih. Iya, iya. Piye sapa? Api, oh biatang lebih kalau melihat. Api apa umi? Umi goreng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari ngasih posisi tende. Kiki. Apa nih? Kiki. Siapa? Yoga bebe. Kalau mangsaku, nenek wong takon nek ro. Heh, ngono kuwi wong saiki ngono kuwi ten. Iya. Iki manten lawas sih, jelas manten lawas. Kuwi mesti umure sak rene iki lho teti. Ngono kuwi karo andinge mesti aku ngetokne cak sinden mesti. Aku mbiyen ya ngono kuwi lho jane layu ayu mbiyen. Apa maneh? Apa maneh dijak anu dijak apa arep dijak becek. Yu Yumi ayo ndang yo. Kosik to. Arep macak ngene. Yo pupuran iso. Ayo pupuran. Dae kintalan ten biasane. Iya pucak kintalan kelilu kapur. Panas kabeh. Sing ndi iki mau jangkrik. Oh sing iki. Kiki pi dalam saya ngipun tindo. Kampak. Kampak galek nggih. Nggih. Anu kalih terminal. Terus. Duh, terusnya nang ndi? Terus panggan. Maksudnya terus lurus arah munggah. Heeh. Sa anu kae. Durenan. Terus.
Duren. Gandusari. Gandusari to, Dok. Gandusari, Dok. Kidul titik Kampak. Lah nggih. Oh, Kampak. Nek gelem kowe tak Kampak. Ora iki Kampak nggon kene iki nggon tet iku munggah ning Munjungan to, Bos. Munjungan. Arah Munjungan to, Dok. Nggih. Tau ning Munjungan. Mboten. Lho, masyaallah. Rono. Lah piye macane ora tau rono iki nyapo iki? Tak dalane hebat. Dalane ngewetril. Ah, nun sewu, tesek sekolah, Dok. Nggih. Kelas piro? 3 MTS. Wah, madrasah Mas Percil. Omongan otot. Iki lho sing lulusan iki lho. Eh, madrasah. Iya, iya. Arab. Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ana uki buki. Nggih. Kul Allahu Ahad, Allahu Samad, lam yalid walam yulad. Allahu kufuwan ahad. Iya, ditungane bener ya. Lho, lah iso iki pikir. Basa Arab. Basa Arab apa murah kuwi? Iya, iya, iya. Rono Jumeneng. Aduh, Jumeneng. Sini, sini. Endi sing ngomong sing ayu mau endi? Rene, rene, rene. Ya rene po. Rene, rene, rene. Namanya Kiki, tes MTS kelas 3 ya, Dek ya. Kok seneng sinden mulai tahun pira, Dek? Tahun isine nentang wis demen. Oh, sik nentang wis seneng. Oh. Niku jaman anuwe kerep diterimi mik. Mik bapake. Tasik wonten teng niku. Nggih. Oh. Wong niku horne tasik dereng wonten horne. Nggih. Dereng wonten niki. Nduk, nuwun sewu, belajar nyinden mulai alit berarti nggih. Nggih. Remenane nembang nopo? Nembang sembarang. Sembarang remen. Heeh. Ya bocah iki termasuk gragas lah ket. Delem barang seneng ya ora gagah. Cita-cita besok, cita-cita bar sekolah pengen dadi apa, Nduk? Pengen dadi apa? Pengen bar sekolah besok. Dadi wong. Bos, sampean balekne ning omahe bos enten seteng ngene tenan bocah iki. Lah ora dadi wong apa dadi bajul kowe isane. Semeneng apa nang jaran-jaran, Nduk? Sekolah MTS kelas berapa? 3. Ada pelajaran umum enggak, Nduk? Ada. Biologi ada? Mboten. Oh, tapi SD kan tahu. MI, IPS, IPA, ada? Gih. Oh ya. Sekarang saya tanya, kalau memang cerdas, kalau memang pelajar, ikan itu bernapas dengan apa, Nduk? Insang. Ya, pinter. Gila. Arek teh contohnya pinter. Ngono tak, wes. No. Kalau manusia bernapas dengan apa, sayang? Irung. Iya. Irung, madep rene ngerone aku mekrok nopo kowe kok. Paru. Akrik tenan bocah iki. Iki irung iki. Ya, saiki tak takoni nek ikan bernapas dengan apa sayang? Insang. Kalau manusia dengan paru-paru. Nah, kalau semut? Apa? Apa maneh kuwi iso? Apa maneh dalange? Kaene sing iso kabeh. Cirat, cirat. Iya, apa guru karo mas aku? Pak guru ya. Dengan muridnya. Iya. Saya mau tanya. Iya, iya. Kalau ikan bernapas dengan apa sayang? Insan. Insan. Kalau manusia dengan paru-paru. Nah, kalau semut. Gurune pekok kowe. Loh, kok ya pekok endi lho guru pekok ora enak. Lah terus lah apa lah sampeyan awakmu ayo. Iya, iya. Kalau apa? Nyapo iso kaya ngono kuwi. Kalau apa ki paru-paru? Apa jenenge? Ikan. Ikan. Ikan bernapas dengan insang. Terus kalau manusia? Dengan paru-paru. Kalau semut? Dengan seizin Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wah, luar biasa. Kuntet iki wong pinter lho, Bos. Kuntet sapa ngerti wong kuntet iki apa-apa iso lho. Weh, ya ngubene BPKB ini kancane pinter tak mong iki. Dilu utang, dilu utang. Jalukane manten lanang, Pak Kuntet nembang India. Biasanya nembang kali hem bocah niki nembang India. Nadanya G Mas, kelentengan tak we G. G kalau enggak W ya tak dia boleh. W apa G? G G. Kelentengan mau akot akot keyboard ya, akot akot piano piano. Agak maju deh. Sesuai sekolah dok. Sekolah. Gak ngantuk sama? Ngantuk itu ru. Oh biar. Terus lek turu piye no? Nyantai, nyantai. Aku wis innallaha ma'a sabirin. Orang sabar itu kekasihnya ya Allah. Sotek. Wis aja ngono kuwi to. Ngantuk apa kowe dolan apa ngantuk sepedane nerak sembarang-barang. Ya bener to, kene terus arep jawab apa? Ya bener to, kene iki lek anu ora ngantuk, ngantuk turu. Coba turun sekolah ini, sekolah ini buakmu lambe ini menang, bisa moral nih iya iya, Tet, iya, Tet
iki tonyo lho nduk nyedak ngono gelem ya idonono jek kok nyecet ta ya eh nembang karo pantat lho ayo madhepe rono lho nduk bapak nderek niku mboten lha nek ndi turu ning omah nggih gugan ibu nderek ibu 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 nderek mboten lho lha kok karo sapa to nderek ne kalih piyambak lho kalih piyambak piyambak dhewe lho wani ya kono kene dhewean wani lho bocah iki piye tejane kowe kok lamun gak wedi ya ado teko homo itu jane demit ora ndulit setan ora tuyan rada direndane suaraku ora pati oh iya g berarti g rada rendah rada rendah mas ojo g sembarang rada rendah rendah ndekno ndekno dadi iki buat ketokan kene njur isor ndekno ndek wonten sor genjot ngoten maksude nggih napa wonten sor genjot mboten nadane oh nadane nadane lho bos nadane bos mas aku bebe turunan iki yang nganyel nih aku piye ya wis. Hahe. Dia seneng ngeceluk hai hai nduk ya. Kene lho, niku kene kene. Iya ora ora. Ora ora dat monggo tedhat awakmu ku lho. Sodok. Jalukane sing diomah lho dat masamu. Sing suarane tak jaluk India. Iya ya ora apa-apa tetetane Pak Iwan wong-wongi kaya wong India dhuwur. Besok ditungakne putune ben iso gedhe dhuwur tet. Nadan nadan. A kenek, G kenek. Wis ayo. Jadi apa dat lagunya apa Tumiho? Tumiho. Oh Tumiho mas Tumiho. Muskurane Iwasaku. Wih maksudnya koncone Tumiho maksudnya. Koncon. Oh cangguyu. Ya cok cengal putaran kemana? Teko iya turun ngunyak. Turun ngantuk turu. Sekolah yang merah atau di nanti nanti turun no mas. Wes sama nengal. Iya iya. Teribin habare nahi sakte teribin kelecur gila aku gila gila dok gila ya lek gila karo Mas Percil ya Mas Percil bocah cilik sampe gila gak gelem tak pebri ben ora tak tembangne rumah aku rene nek lho lah kok malah ngejak salaman iki jane tak teko piye kene lho kene lho. Lu dikene tak karo tak cekel tangane iki wae kok jak salaman tuh, Mas. Mau salah. Aku ora mentolo padha karo anakku. Lah iya ora apa-apa tetep iku jenengku mari ngene tak golekne sing gelek tetep mending. 7 juta karo cahye. Tandaan melek ya ngapa tau ya suwek ngono iki apane sing mbok suwek aku lho lambeku tak suwek dhewe habi tumi yo yo kitungki yo habi tumi yo cintaki habi balik nerono urung to urung rale urung jalan sing diomah ora ral ora tuku salah kuwi tumhi ho ha om saya gentenan tet eh tuko anu tuko eh ning ning apa neraka no ya iso we tak selep ning gone banjir kok kalau adik lagunya apa gamelan
Napa musik? Kula manut jenengan. Musik. Musik. Lagune napa, Nduk? Pamer bojo. Iya lah sing nang mosak masuk ae kowe. Pamerono Nduk, pamerono kuwi. Sing arepe piye, Nduk? Isik cilik kok wis pamer bojo ya. Niki lagu lho, Bos. Oh, lagu to. Lagu sing ngetren saiki Cendol Dawet nggih niki. Cendol Dawet. Kula pahamno. Ya, coba nadane. Nadane, Mas. Tut tut tut. Iya, Nduk, ya. Ayo, ayo, ambil suara do sama dengan e. Wis jane kecek kembir do sama dengan e. Tutuk klambi anyar sing ning jero lemariku. Cendol Dawet. Urung. Aku yo belajar. Aku yo belajar kok. Aku ya belajar. Kaget iki. Arek iki duwe lemah jantung lho. Jantung lemah. Lemah jantung iki terus piye kok. Ayo dudu. Anu, Dok, rada sing ngene. Mate, sampean nyanyi ngene iki ya critakno nyanyian iki lho, Dek. Dadi oh, penontone biar tahu ya karakter. Dudu. Rambianyar sing mbok gantung lemariku lho, Dek. Ya. Nah, Dok. Ayo, Dok. Dudono nek awakmu iki karaktere kaya ngono kuwi. Monggo awakmu cek sekolah. Dadi kudu ngerti ya. Ayo Nduk. Apa-apa Nduk. Lah nembang kowe engko penak. Wong iki kabeh ya seneng nek suaramu ya Nduk ya. Bawasane wong nembang iki kanggo rasa. Ngono lho. Sisi didoni kok saiki. Ayo dudu. Dudu klambi anyar sing ning jero kamariku. Terus nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Terus terus mari ngono terus piye. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe tega larani wong kaya aku. Hop, ngene ya. Bas, kula MC ini yang salam buatan. Ya, siap. Oke, MC. MC ini anuman gue, buatan usah MC. Bapak Ibu, saya kuingin perawahin Kang Saud di Ngurmatan. Ini kula riin, Bas. Saya ini MC ini ludruk. Ah, ludruk. Drong tong, drong tong, tung tak tong. Lah, ya. Wong ngendang. Ceko, ceko. Sang Pramaskara mulai tenggelam di telan bumi. MC ini gitu. Ah, jangan ampuh. Napa? Power sih soalnya. Awakmu dadi anu ya. Sang Bakaskara mulai tenggelam di telaga. Tersirat warna jingga menghiasi cakrawala. Teriring selimut putih sang dewa malam mulai turun ke bumi. Bertanda kehidupan siang pun berangsur menjadi malam. Bang api. Nampak di kejauhan terdengar sayup-sayup alunan seni dan budaya. Budaya Jawa yang penuh dengan misi dan arti. Begitu juga kehidupan manusia mengalir bagaikan arus sungai, bergetar dan menghantar bagaikan halilintar yang akhirnya berputar, terus berputar bagaikan putaran cakra manggilingan. Lagu ini pamer bojo. Terkadang di atas dan terkadang di bawah. Sementara wajah sang rembulan malu-malu tersenyum di balik awan, menambah suasana malam semakin dingin. Malam semakin membara. Budaya Jawi dengan pamer bojo. Kuwi apa tata ki kembang api, Bos. Oh, alah. Kembang api. Kula jeglek ditenono, kula jeglek ya. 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 Cendol dak uruk. Jangwe, kuwi aku kesusu. Ring
gedang. Genteng, boten gedang niki gore genteng. Terima kasih, Adik. Jebul jebul bocah yo penak ya dadi. Suarane yo penak. Terus angge boten mesti penak lho Mas sesuk ben kena digone ndi-ndi lho. Gone ndi? Go tanggapan to sing goblok suara sing penake suarane opo-opane. Mas suarane bos. Kula niku saiki saestu siji wong wedok nomor loro dhuwit wis tak doi. Golek pemanis sing pati. Saiki umurmu pira? Saiki umurmu pira? 3-3. Lah, karepe terus njaluk umur pira? Tak bacok cengelmu ya kuat. Maksudnya golek aku lho. Takon lho. Lah ora ning ngono yo awake dhewe iki sepenting iki golek iki urip piambre iki urip kepenak. Besok iki lho dalane mlebu swarga. Oke. Ora usah ngomong kok nika. Aku tenan mbok kaya ana 1-2 lah tenan bos. Enggak. Moh-moh aku. Lah yo bedane lah dhewe meksa ae to Mas, akeh gelem aku. Lah dhewe meksa. Enek perkecualian nggih. Nggih lah meksa. Ana percel, ya wis ana aku yang ngono. Oh, mergo dipaksa. Nggih, lak mboten dipaksa nggih mboten napa. Nuwun sewu, Bos. Kan mantene wau sampun diaturi menika wau napa niku lagu India. Terus niki permintaan dari yang di depan-depan sini kaula muda. Permintaan dari pemuda pamer bojo kalian rembulan niki wau. Sampun niki gamelan saiki. Ah, kersane benten-benten. Oke. Cocok. Sing penting bernuansa gamelan. Bernuansa. Meskipun dangdut neng bernuansa gamelan. Kata mriki lagune. Weh, selindru kenek, pelok campur selindru. Selerok. Nah, nggih. Selerok. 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 Apik bener. Bener lek manut wong gendeng bener. Salam waras, Mas. Nggih. Oke, oke. Monggo kula manut jenengan nderekaken sinten niki sing badhe niki Nduk Brenda. Sing pundi, Pak? Niku Gerindra. Niki nomor kalih niki. Oh, siap. Namine Gerindra niki. Nggih, nggih, siap-siap. Adik. Jenengan, Dok. Dan kau wedem, Mas. Nggih lah niki. Aku jane ngene iki wis tak doi jane. Hah? Tapi mergo meksa. Piye, Bos, nyambut gawe ade profesional kok. Oh. Ya, yes, tak atasane nak. Wah. Kene-kene. Wah. Ini super tenan dadi. Kulo jangkrik dikaki kulo. Kowe ra gelem ya? Kowe ra gelem? Maksud iki bocah memek ngene iki luar biasa. Suarane mesti enak, sembarangane mesti enak. Masak o barang yo mesti sedep. Dadi wong. Tumrap panganan napa niki, Mas? Eh? Cara panganan ngono. Lah jenengan panganan napa? Umpamane sing goreng-gorengan apa sing jemek-jemekan? Panganan iki oke lho, Bos. Lah iki lak sing goreng-gorengan genah no niki. Napa? Nasi goreng spesial. Berarti metundoke. Iya enak. Oh, pakai telur ya spesial. Iya. Telurnya ceplok apa mata sapi? Iya mesti mata sapi to, Bos, tapi gosong. Kayak ngene. Lah kok gos? Lah ora apa-apa kan enak kemripike. Kripik-kripik-kripik ngoten. Malah ada nuansa tersendiri, rada pahit-pahit. Pahit-pahit tapi getir, Bos. Pahit-pahit getir tapi ngangeni. Bocah kaya ngene iki. Babon liso. Lah, bener metu tumane. Lah. Adik. Dalem. Dat kula dat. Senengamu lah. Lha nyapa? Lha kok padha ndeke lho. Kowe ndek karo iki ndek anak-anak sak menil tak tunggu. Tenan. Ngenyek ngono kuwi. Ayo mangan, mangan digiring. Tenan. Ade. Halo. Namanya siapa sayang? Menyil. Apa? Menyil. Ya ayo jenenge. Iya. Bocah tak sini jenenge sampean ngonoan iki lho piye bocah iki? Menapa, Dok? Menyil. Nggih. Menyil. Pi dalemnya ngendi to, Dok? Bandung nggih. Bantengan. Bantengan. Nggih. Wah, alah Bantengan. Bantengan Bandung. Loh, lah iya. Piro saiki, Dok? Loh. Mangsamu Bantengan Ponorogo apa piye? Bantengan Bandung ora ana apa-apa. Lah gunung. Maksude iki danane iki lene dicak ning umpama dicak ning Blitar saiki piro? Wah, lah yo transporte. SMS atau WhatsApp kan iso to, Dok, mangsamu. Ya, Dok ya. Nggih. Piro ta asline? Apane? Apane? Dong Banteng wis tutup, Mas Pecel. Iya, Dong Banteng. Dong Banteng. Yo, apa ki jenenge apa Bantengan nggih? Bandung berarti. Kali kecamatan. Kecamatan Tasik. Pancen. Kecamatan Bundipung. Alah, mosok ora nek kecamatan Bandung enak to, Mas aku. Enak ya, Dek. Lho kok iso guyu koyo ngene. Tasik Ngulu. Ngulon. Masjid, Nduk, masjid. Masjid pundi? Di masjid kono lho, mosok ora enak. Masjid Bandung. Heeh. Tasik Ngilen. Wah, kulone masjid itu masak kuburan to. Mau kuburan ya? Mboten. Lah endi lho? Piye lho cah iki lho? Mboten. Pokoke enten tangan ngeten ngeten
Oh, alah cedak kono kuwi. Oh, berarti awake dhewe dikenane pas rono kalau Tet. Oh iya, niki gak enak. Iya, iya awakmu ra enak. Bapakmu ning omah. Bapake ning omah. Bapakmu sapa jenenge? Pak sapa? Bambang. Ayo Pak Bambang, Pak Bambang. Bambang tuh, lah gedang Pak Bambang. Tukul gitu. Bapakmu. Iya, Dok. Pak Bambang, ibumu sapa Dok kaya jenenge? Sapa? Haro. Ayo, heeh. Haro. Niku bapake Pandhe Arit lek macam-macam mriko batok. Lho lah iya. Sik bakul arit tenduk bapakmu. Lah ibumu sik bakul kangkung. Kaya roh awakmu, koro awakmu iki. Alah tak awur tat menawa niku. Bakul apel niku. Oh apel lah nggih. Nuwun sewu mriki wau lak kali sinten bapak nang kali ibu. Piyambak. Niki katuran nembang niku wonten wonten gambarane jenengan milih mawon slendro apa pelok. Pun man milih Mas Kuntet apa Mas Percil? Pelok. Nggih lho, golek pelok. Pelok iki nembange apa, Nduk? Perbandingane ngene, Nduk. Mas Kuntet iki slendro, Mas Percil iki pelok. Lah. Kayak keceri. Apa Dok? Pelok nang slendro. Pelok. Pelok. Coba ayo, coba pelok. Dok. Pelok nembang apa jajal pengen roh Om. Ayo. Sek sekolah apa pun lulus. Pun medal. Wah, berarti wayahe kedung. Medal. Dereng anu dereng wayahe narungne ya. Apa? Dereng keluarga to. Dereng. Alhamdulillah, rabbil alamin. Wa syukurillah. Ngomong apa tetet? Lah kan kalau omahku lu bojone sing merongos ning omah loro tek. Merongos untune loro. Agak dingu mawon. Ingu. Apa Dok? Nembangin apa Dok? Wuyung. Hah? Wuyung. Apa Dok? Bocah lah isinan ngene iki, Dat. Bocah isinan ngene iki dijak ning ndi mesti yo ngene iki, Dat. Ya iya pancene ngono, Sir. Karo bojone, karo bojone mlebu jebleng ning gene mall. Mas. Aku tukokno kuwi. Hari terakhir ternelek. Ini biasa bocah karo gawene wedang kopi tamune. Yo. Iki. Mbok umbi apa ora? Mari ngono. Terus iki biasa ngene bocah ngene. Ora apa-apa. Sehat. Bocah koyo ngene iki malah sehat. Seneng gerak. Ya bendino ginjal-ginjal ngene ada. Lah mari ngono babaran ngemi anake gronjal ceblok anake. Koyo ngene iki. Ada-ada. Ada dibiasane, Nduk. Aja biasa bayi ini. Biasa, Nduk. Meneng cek ini enggak iso ta. Meneng ayo diam. Nah, hop. Yang ngono. Siap, gret. Lencang depan, gret. Iso ora? Lah alah, kowe lencang ya pales lho, Nduk. Pales yo. Apa kowe apa nek dirungokne? Siap gerak. Siap coba siap. Marai bocah iki ben tegak menghadap penonton ben enak lho, Dat. Siap. Lencang ke depan. Lencang depan. Rek. Loh, kono lho, Nduk. Kono lho. Oh, tak tawonyo tuing. Apane sing mbok tonyo? Hatinya Mas. Jajal ngene, Nduk. Ah, terus meneng ngene, set. Tegak, sepatan, sepatan. Tegak, Nduk. Tegak, Nduk. Tegak, gerak. Heh. Iki rodok. Iki rodok maju, rodok meringis. Mari pelan. Ah. Wis, iki rodok dunggane, Nduk. Ah, tangane ngene, tangane. Iki ngene, rodok rene. Mari ngono ning. Ningin jaluk-jaluk. Ora, ora jaluk-jaluk, kowe ora jaluk-jaluk. Kuwi ngogrok-ngogrok atine wong lanang. Dimen seneng karo awakmu. Lah umpama janggutku ning kene. Lho, iya, Pra. Paham ora? Karepmu ngono lho, Dok. Paham ora? Ndang rono tet. Dah. Tapun lambene, Dok. Karo masaku kepenakan pe pindho. Kancane urung kok masaku. Nembange apa, Dok? Wuyung ya. Cara Banyuwangi cangkah. Cangkah. Oh, cangkah. Utawa sagah. Sagah. Lho, monggo nembang. Wuyung. Dibawani, bawani Mas Percil napa Mas Kuntet? Walah, alah, wis bawa kula pedhot niki mangke. Mas. Mas Percil. Ku aku ae. Amin. Iki gandrung. Ah, iki lak doang ayuna terus saged, Bos. Oke. Rembu. Ngale. Mas Percil. Njaluk aku. Cah kok genset apa ne biaya? Genset ini tak setrum. Duh. Jangkrik kaget aku. Jangkrik. Nyapa? Rumah sana kaget. Duh, wong ayu. Pepujane ngati diajeng ora ana siji boko loro ya mung sliramu sing tak tresnani diajeng kaya ngene wong nandang as mara lungguh cedhak marang kakang diajeng foto. Oh, kok ngene ra oleh. Tet. Wah, tet. Bah, tet.
Apa? Pas. Duh Dewa Jawa Tegung. Sik kuat ora, sik kuat ora, Mas. Sik. Sirahmu tak genti sirahku. Pas lo pandangane. Jan pas karo masak, Nduk. Menengon, Nduk, rada ngadeg kotet. Nyapa? Tet. Nyapa? Jagrek. Nyapa? Iki lho kon ngadeg. Terus nyapa? Ngadeg kotet, Nduk. Nyapa? Kowe nak goblok kowe keri. Jajal tolol percaya. Jajal. Mel. Dutewa. Jawa to. Cucu kene sik kono ku. Welas. Welas. Sono mringwa mami. Dan padha wene. Pas ora. Cakepane sing mburi diganti cekak Mas Percil. Pripun pasno? Melasono mring awak makmi. Pas. Besok kapan katekan. Iki yo menak ne yo Mas aku. Wedokane yo ngono. Ngerti kok nak melakne pane kaya pane jagong ning kopian mau piye kowe rungokno besok kapan katekan mimi jejer ayo ndo jadian kono lho lan wong ayu kuat setengah jam luar biasa. Alah mbok rong dino lho. Alakoni. Ya dad ya. Iya iya. Ini ra betah kena kancane. Iya iya. Jo kesuwen. Kuwi jenenge kesuwen. Ditum sing rata titik-titik. Tekon dijangkrik sampai lali aku. Umpama no nah kodho. Anpo prausat salah ing colotri iki sledro mas sledro gara-gara pas lha iki ora lho lha kene kuat sing ngisor dredeg kok lha sing lungo tenang ngene upamakno sampeyan lho upamakno nakudo tanpa prau cengkokmu kleru piye angel dat sisi kok yang ini ya dat malah dat kok ndak kuat kok panas perpet lho Mas aku upamong nakudo tanpa prau kok ya ngono ya kok iso sayak kok ya Umpama nakudo tanpa prau. Kenapa jan? Nek apane to bocah iki jane? Ngipi apa mambu iki jane awake dhewe? Umpama nakudo tanpa prau. Lah gak kene. Coba aku gak mangku. Iya. Umpama nakudo tanpa prau. Yo iso lan apik ngono lho. Sik jajal kono dalangi iso meneh jajal. Dalangi nduk. Jajal gedhe dalangi. Jajal dalangi. Ya, rono. Ayo, entar. Kene. Sik. Jajal podo ora. Jajal. Podo ora. Ayo, kene lho. Dadak kene lho. Kene. Yo. Eh, ora apa-apa. Jajal. Yo kene. Jajal lho, nunggu kene lho, ndok adike to, ndok. Lah. Nah, upama no jajal, Bos. Umpama sironah kodo tanpa prau lah gak kena lho jadik apa ya gak kena kok kena radiasi gitu kan nadanya kok malih lagi malih ini radiasinya selendro jajal aku madep rene gak jajas umpama nonah kodo tanpa prau dan ya ora iya awake dhewe gendeng ditututi to jane yo ora apa-apa jane yo ora apa-apa
Wes, rono rono rono. Umpama sira nakodo tanpa prau sasat sarah ingjo lotri. Tek nidam sarias moro. Terus no yo diajeng Anjas Moro. Anjas Moro hari mami. Ayo ndo terus nolak kumuh. Maksudnya jeneng Anjas Moro. Moga damar wulan. Ije. Kulo gini. Jadi apa sih damar wulan irungi mekrok. Dayut. Dawo bose. Ayo diajeng. Maka. Ayo ndo cahayu. Nembango cahayu sing alon-alon wey. Ojo ngeri. Oh,
kenah. Terima kasih ya, Dek. Makasih. Oke, oke. Nduk, matur nuwun. Ya salim. Nah, lho, lungguh kono, Nduk, lungguhne. Jo ngadeg terus kancane ndak kuat. Sampean pinarak sih. Nggih. Sampun diaturaken menika Wuyung, Bos. Nggih. Monggo wonten Wuyung. Pamundutan monggo dherekake. Nggih, niki wonten pamundutan rembulan ingkang angka kalih. Oh, nggih. Saking Pemuda Sumberjo. Sumberjo niku mriki berarti, Bos. Nggih, Sumberjo. Sumber-sumbere rejo. Nggih, sumber-sumbere keramaian niku. Oh iya, betul. Nggih, nggih. Anu niku prayit biasanya itu mriku. Oh, mriki? Nggih. Prayit. Oh, kok prayit? Alah, wis ben ditawur, Bos, ben kaya kenal rasane. Nggih, nggih. Mangga niki dipinakani riyen. Monggo kula manut jenengan sakniki. Schedule-nya saya manut jenengan. Yeh. Jam terbang kula. Ditampilke niku sing brose nyenol gedhi nomor 3 kok nomor 3. Nggih. Nah, urute-urute dari sini. Oh, sing lanang. Ki keturunane keturunan lanang sing lanang dudu batuke. Ais apane? Napa sing lanang? Alah, bocah senengane ngene iki nyambat dadat. Ini ndak karo Pak Po. Aku wis tuwek lho Bos aku. Aku wis lumayan Pak Po. Aduh, sini sama anu Mas. Karo Mas. Yo aku Pak Po kowe yo yut gobloku lho karo Mas aku. Aku Pak Po rumah aku. Mas. Iki detek jateke pripun lek niki? Lelak niki genah Bos. Bocah deteke dhuwur terus nak disawangke ora tau enek merengute mesem ngene iki. Meringis, yuk tekoni apa-apa meringis. Orang ditakoni meringis Bos. Orang ditakoni wis meringis. Meringis sih. Sumeh kok. Ora sumeh, dilungkas gendeng kuwi kok. Yo ora sumeh. Lah lor ngidul meringis meringis. Wong yo didelok sih Bos. Maksudnya guyang-guyu lho Bos. Ah, pareng asma sinten, Nduk? Nggih, dipun tepangaken nami kula Intan. Intan. Intan pi dalem sing pundi? Saking Tlatah Ngrayung Gandusari. Gandusari Ngrayung. Nggih. Galek. Yo iya no, mosok lah iya iya wis ngetekoke ngono ya nesu lho cah iki ngething yo ora nesu ben genah mbok yo apa main ning kono mampir ning Ngrayung anu lho apa ki jenenge kok sakit cuanti ngoten niku napa bendinten napa diwedhaki napa pripun ngoten mesti anu rawatane dirawati pripun mboten niku ndamel baiklin putih niku oh dibaiklin oh ya sesuk rinsonen dek oleh pengertian apa enak wajah dibaikin lho sampean kok rumah saku. Kok sakit ngoten iki kok menapa bendinten perawatan iki? Mboten. Diumbar, Dok. Diumbar, maksudnya ditokne wae. Ditokne wae. Nggih. Oh, berarti wis apa adanya lah, bukan ada apanya ngoten nggih. Apa ada luar biasa bocah iki. Anu tesek sekolah, Dok. Tesek. Lah, masa? Anjir to. Kelas pinten? Kelas 3. 3 napa? SMK. Masyaallah. Ayo, telu SMK layak mening, ya Dok. Iya. Podho. Iya, iki metu wis. Podho 3 SMA. Cara pelem pun nyadam napa dereng iku. Lah niki dereng to bojonanku kok bocah sing sekolah ngene iki apa tau? Apa wani bercinta bocah saiki? Wani yo, wani aku. Heh, wani aku. Kendel. Iya. Alah, alah sampean sing ndak kendel ya. Alah. Alah, aku ngomong iya dibacot bojoku mulai. Ya, krek bocah iki nantang-nantang kancane. Ojo ojo. Ojo mancing-mancing. Kepeksa jarene. Ya jo boleh kepeksa. Ya omong piye? Piye saiki ben-bengi aku YouTube. Ora bosok aku. Diar. Enggak, Nduk, maksudnya ngene lho. Mas cara kriteria laki-laki niku pomane samane senengane kriteriane sing piye cilik. Mesti kaya aku. Lah, diomongi. Aduh, ya ora percaya. Yo. Apa? Eh, kowe lak kudu oneh kowe. Kowe nyapa? Kudu oneh. Lha kaya kriteria ini biyo. Masya Allah ini ngerti. Ngerti apa dari detekku ini. Sing disawang kaya jenjabannya tak mas. Bagus kan jawaban jirone barang. Lha ini jirone bosok orang kena digaene. Apa yang kuit auro? Jawabannya remek jirone bosok. Wes orang kena yang dipilih dok ini bocah kuih. Jodoh itu enggak memastikan aja. Jodoh itu enak sing ngendek harus sing duri ya tetap jodoh. Sing elek sing ayu ya jodoh. Kuih adil Gusti Allah ya kaya ngono kuih. Mekrok ya harus sing mekrok. Iya. Ya dad, ayo senengane sing kaya Pak Poh Kundat ya. Nggih. Ya tak omongi. Pomone sampean pacaran karo Kundat pengen roh aku. Kundat dipacari karo bocah dhuwur. Pengen roh. Ya. Nek karo aku. Eh, sebetulnya kok ngono. Cantik. Oh, kono. Mlaku. Sayang. Sapa nek jenengmu Intan ya, Nduk ya? Intan. Aku terus cetuk, aku mlaku. Lho, Tan. Ngenten ngetere mbah sonte, Mas. Kok iki?
Lah piye? Jajal ceritane mau menewa wong pacaran. Kono nduk kowe kono nduk. Kowe kono kono. Des, kowe cedok ngono. Tes. Nek enak. Ya, cedok det ya. Cekelen nduk tangane cekelen cek tangan cek cek. Cek. Langsung pacare rada maju cet idonono cuh. Ora ya sing anteng nek sing kental. Ora dadah ya. Jajal kelingan Mas Piano Mas. Jajal pengen roh pacarane, Bos. Aku pengen roh tok aku kuntati piye. Piye. Rik Mister Ha. Jagrek kuntati. Wis kaya ngono suarane. Kowe ning Dijal. Aku nek goblok muni marep. Karomongan dan karomongan. Sayang. Lah. Iya, sayang. Betapa cintanya hatiku kepada. Kuntat suarane gendem padahal rupane apik ya. Lek rupane koyo kirek koyo ngono ya. Ibaratkan nanti saya jadi rembulan, kamu jadi bintangnya saya. Kita punya anak jadi kupah masjid saya. Rik Mister Ha, tu sama ni laga. Ada kau yang dulu TV lah, bos. Ada kau yang dulu TV lah. Bayu, bah, bintang filmnya wajak. Wah, lo bayu. Sing lanang kulak dulu. Deon kok ben pas kok rumah aku. Rik Mister Ha. Film India. Tu sama nilaga. Sing itu kok dirambati tekae Mas ya. Sesimu ciku. Mujese curane laga. Hei dilemera nilgaya lucu ke. Beh, awak mana berani dok? Keri. Enak rasa ni. Keri. Cori. Cuki. Maco dok, tangan cekel. Cori. Cuki. Cori. Dang. Cuki. Template nokono. Cori. Kini kita template ni, gentena template nokono. Hey. Ora oleh, gak oleh to? Ora oleh. Lalak tanganku ndak popo, ngono lho Dat Kor. Tangane kancane rir. Nek beda no lek karo aku beda. Aku ki ora ngono, pacaran ora ngono saiki. Cantik. Ya Allah mencil. Lah jangkrik urung opo-opo karo Mas. Kowe kok kono, kowe kok ada lho. Laku A Mas, A. Indah. Opo? Iya Mas, nyapo to kuwi kae lho kowe iku. Hayya lasol. Oh, alah HP ini pacaran kok wis maghrib. coba aja, Mas. Intan! Ada apa, Mas Percil? Enggak ana apa-apa, Dok. Kowe diceluki apa sayang ngono ora iso to? Kor Mas aku. Ayo. Aku ndak sayang, Mas. Eh. Gilir umpamane asung lilir akeh tumane petanono. Tresno jalane saka kuliah. Intan! Kulino. Lah ya kuliah terus kulino goblok. Ya. Intan. Tak. Kowe iki nek nek guru bayangane. Kowe ora, aku dadi pacare jedet-jedet kowe kirike. Iso, ayo to. Ora apa-apa, wis to. Sementing dadi guk. Menang sing. Aku pacaran juragane pacaran kok cuma. Intan. Apa sayang? Aku cinta padamu sayang. Apakah kamu cinta padaku? Aku juga cinta pada. Oh no! Oh yes! Seyotan. Makan ikire. Intan. Iya sayang. Aku tunggu berapa hari ini kamu kok udah datang ke rumahku kemen di mana saja, Intan. Kamu jalan-jalan ya Intan. Bacok kamu nekene aku duduk bacokan goblok. Kuwi wae juragane. Ya. Apa nek to? Ya mencium aroma. Aroma diasmu kuwi aroma. Kuwi wae juragan ya. Mencium aroma. Lagunya apa sayang? Wis sing tau dilatih ning medaeng. Nggih. Niku ajeng pelacak. Oh, ya layak kok ngerti aroma. Ya ampun sareng jenengan ngoten lho. Adik, lagunya apa Adik Intan? Aku manut Adik. Aku manut. Coba Adik siapa Adik? Apa? bisin ke omah. Kan. Oh iya, apel aku ngomong. Sampeyan iso guwantengnya to maksudnya. Iya tante. Ya, sak iso geblak. Pokoke iso geblak engko. Mau nyanyi apa? Ya adap sana coba adap sana. Pem.
Lagunya apa dok? Lagunya apa? Samain ke kok ngono toh? Intan, cantiknya masya Allah. Apa dok lagunya? Aku manut Pak Po, manut. Sembarang dok, aku wis sembarang. Aku keton toh. Eh? Keton tenan aku. Lah nyapa toh dok? Lu ngono kuwi toh nganu nanu ngono kuwi. Kuntet mesti ngono kuwi. Bucak. Patoni, Mas. Patoni, Mas. Patoni. Kok iso? Iki tak tok opo piye, Bos? Panas loh. Beh. Masa panas tenan, Cil. Iki gedang godhok. Heh, kleru Pak Iwan iki mau panas-panas gone rene lho. Ya mbok ya gawe sing adem Pak Iwan. Masyaallah. Cil. Panas njol ya. Ah. Pak Iwan gedang enan bener lagi godhok. Pak Iwan iki. Lho, panas tenan lho. Kalau tak seneni nek panas tenan, Cil. Panas. Panas, Dad. Panas. Ora popo. Kok gedang kok ini panas kok diur Mas aku. Tak tulungi. Ora nyapo-nyapo. Lagunya apa tadi? Mas Percil? Nggih. Gelang Alit Banyuwangian. Siap, siap, siap. Gedang Kempul. Selindru Pak Dek. Yang Alit. Joget ya, Dok, joget ya. Bisa, bisa. Dok, Gelang Alit, Dok. Ketanya iki lho dan goblok nanti kira ngalih jadi ya jajan jajan silindro kayak kulitnya tak pangan wis kela cireng cireng gitu ada jajan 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 wis kela cireng cireng nah sama contoh nih walah ini lho dok wis kela kon semenilah Soneyoriko ketani Hae Ayo Dajjal, Dajjal. Ya Dajjal. Aku bisa nyanyi, aku wes, aku bisa nyanyi. Kok sama juga cek, boleh. Anu roto dek, roto dek, roto dek. Dek, mendai, mendai. Tanjak, dek, tanjakin dek. Sikile, sikile dek. Maju, sikile maju. Bokongnya, bokongnya. Roto dek, roto dek. Set. Nenduk ndak nene ben roto au wis kelakon lah kleru ngene lho nduk wis kelakon seminilah wasil ya ta ora ayo kudu iso ya ya siji loro telu wis kelakon nah seminilah lho jok nang ini lho piye to alon-alon sik to alon-alon kok suwi-suwi lak kelak ngono lho ya wis kelakon seminilah masih lho iki dadi iki goyange kaya wong giling tebu lho ngono lho penak ndok to suwi-suwi ngono kuwi anjene ra tenek ra tenek pertama sik angel iki penak opo penak penak boleh selamat ah bagimun guyu ayo we ayo 3 2 1 wis kelakon mundur seminilama eh dok jokno ngene lho wis delok ya ampun ayo delok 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 Pak Po delok ya wis kelakon kon seminilama unyerne maju maju unyerne maju unyerke maju apa mbak? Ya ampun lo, nyapa aku itu wek sih wis, ayo dong, nonton deh, nonton deh hup, ayo wis kelakon mundur, seminilah punyer nih ya ampun pian dong, barang wis kena pian dong lah kok kono, lah kok kono menjalo, padahal orang ya, padahal kono, kono Mary kono Mary, kono rumah saku olah Radhika Ibi ya assalamualaikum Pak Ji waalaikumsalam Ji ya, we, ayo rotok deh, rotok deh, rotok deh ayo, wis kelakon seminilah nyer maju malah mundur maju dong maju, lelah mundur, saya nemburi kerino kok ayo maju, ayo 3, 2, dek set wis kelakon seminilah nyer maju jajal, dadat, jajal lagi jajal wah, ikin nes cil masya Allah aku izin lo cil heh, aku izin nyuruh Pak Haji lo kenapa? Pak Haji wes, gampang assalamualaikum Pak Haji
Ah, haji. Ayo, rata-rata. Rata-rata. Rata mundur, ngene ane. Orang ngono ane sing mundur kini dudur ne dugan. Rata mundur. Atau masuk. Ayo, 3, 2, 1. Wis kelakon. Masya Allah. Semenela masih. Masya Allah. Iki syukur ora ubah. Iya. Iki wis ngetone rasa. Iki ora tarian lek. Ada. Ngale. Assalamualaikum, Pak Ji. Aduh. Hup. Wis kelakon. Masya Allah. Seminilah. Masih. Terus. Ali. Aduh, Brenda. Ya. Kok gitu ya? Gelang alit, yuk. Oh.
terima kasih Hadi Intan matur banu. Sampun diaturakan menika Nduk Intan. Nduk Intan Pariwara. Pariwara. Intan Pariwara PT Perfilman. Pabrik buku. Buku. Pabrik buku perfilman. Lah nggih. Mas Pentil? Nggih. Nggih kripik gedang kripik telo mengke disambung wanci gara-gara. Alah si dedang pokok rata, Bos. Kula niku napa to? Kalih jenengan niku sederek kentel. Lah nggih pokok kentel tel tel. Tel tel. Nggih. Monggo nderekaken mangke wonten kentel pore. Nggih. Nggih nggih. Menika wancine ngoyak terus nutukne lampah. Alah lah nggih gampil niku. Lah nggih. Wah, jan ngene nduk. Ya mak ah eh. Iki Mas Percil anggone ngaturke lelucon gen istirahat sik. Heeh, munjuk-munjuk wong ngeses-ngeses ngudut. Nana ya anggo disambunge wanci gara-gara awake dhewe enggal nderekke sinuwun Prabu anggone arep tindak marang ing astana Gandamadana.